aku amung paring pawarta marang sliramu. Aja ndadekke gelo atimu ya, Nduk. Garwamu sida peksa wis tumekaning pati. Kang Mas! Dur, Nduk. Sing mati ora usah ditangisi. Sing urip ae diopeni. Yen ngono. Gelem sliramu tak pundhut dadi garwa Sri Tanjung. Boten Prabu. Sri Tanjung. Boten Prabu. Sri Tanjung. Boten Prabu. Pati sida peksa. Nyatane sliramu isih urip. Nalikane sliramu nindakake kewajiban iki, garwamu Sri Tanjung kedanan marang Prabu Siladikrama. Boten. Diajeng Dewi Sri Tanjung tresno marang Prabu Siladikrama. Yo, kapara nyata yen garwamu Sri Tanjung iku kedanan marang Prabu Siladikrama. Sri Tanjung. Wong wadon ora kena dipercaya. Yen ngoten, kula pamit njeng sinuwun. Sri Tanjung. Sri Tanjung.
Put. Sida peksa. Sri Tanjung wis temukan ning pati. Mula pancen nasibe Sri Tanjung dadi tumbale negara. Sliramu kudu ikhlas. Lahir terus ing batin. Kula ikhlas Romo. Yen to pancen nasibe Sri Tanjung dados tumbale negara. Kanggo pangiling-iling kedadian ing kene. Banyu iki wangi. Kamangka papan kene katembah. Banyu wangi. Ya. Tuan Boji dan hadirin yang terhormat, inilah tadi penampilan dengan nomor urut 7 drama tari Babat Banyuwangi.